Nirwono Sang Yang Sis Sang Yang Wenang Sang Yang Wuning Sang Yang Sis Sang Yang Tunggal. Salam dan salam ingsun caos daran sikul putih bondo arum arupi padupan menika sak perlu ngaweruhi dumateng sukmo purbo sukmo wasesa sukmo luhur sukmo suci sukmo langgeng sukmo sejati. Salam dan salam ingsun caos daran sikul putih bondo arum arupi padupan menika sak perlu ngaweruhi dumateng ibu bumi bapa angkasa ibu bumi bapa kuwasa sarining bumi roning bumi sukmaning bumi banyu geni angin bumi ingkang kagungan cahya putih cahya abang cahya kuning cahya ireng ingkang mapan wonten ing jagat etan jagat kidul jagat kulon jagat lor. Assalamualaikum salam ingsun caos daran sekul putih gondwarum arupi padupan menika sak perlu ngawuri dumateng sak lumain bumi sak kurping langit sak isinipun utaminipun bumi pertiwi Indonesia utaminipun bumi tanah Jawi utaminipun bumi kutha Blitar utaminipun bumi kutha Tulungagung utaminipun bumi kutha Kediri utaminipun bumi kutha Pamenang. Salam salam ingsun caos daran sukul putih gondaru marpi padupan sak perlu ngaru dumateng kiblat papat limo pancer kiblat papat saking wetan kiblat papat saking kidul kiblat papat saking kulon kiblat papat saking lir. Salam salam ingsun caos daran sukul putih gondaru arupi padupan menika sak perlu ngawi dumateng sedaya para nabi para wali para malaikat langit malaikat bumi para nabi utaminipun dumateng nabi Ilyas kang rumeksa daratan nabi Khidir kang rumeksa toya nabi Zakaria kang ngreksa angin. Salam salam ingsun caos daran sekul putih gondarum arupi padupan menika sak perlu ngawi dumateng bapa Adam ibu Dewi Siti Hawa. Salam salam ingsun caos daran sekul putih gondwarum arupi paduban menika sak perlu ngaweruhi dumateng sedaya para ratu para mpu wonten ing tanah Jawi para ratu utaminipun Eyang Jaya Baya utaminipun Eyang Jaya Ami Jaya utaminipun Eyang Jaya Ami Sesa utaminipun Eyang Prabu Brawijaya utaminipun Eyang Putri Sekar Gadung Melati. Salam salam ingsun caos daran sekul putih gondwarum arupi padupan menika sak perlu ngaweruhi dumateng sedaya para seseh wonten ing tanah Jawi utaminipun Syekh Abdurrahman, Syekh Abdurrahim, Syekh Abdul Rasid, Syekh Abdul Somad, Syekh Abdul Wahid utaminipun Syekh Rukoyahil, Syekh Rukowail, Syekh Malik Kandias utaminipun Syekh Rijalul Gaib utaminipun Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abiyasan Asadili, Syekh Ahmad Baidawi, Syekh Ahmad Rifai, Syekh Junaidi Al-Baghdadi, Syekh Asy'ari Al-Baghdadi, Asyik bin Farqoya Khosotan Tumateng Syekh Anu Ayat Al-Maghribi. Salam salam ingsun caos daran sekul putih gondwarum arupi padupan menika sak perlu ngaru dumateng sedaya leluhur-leluhur kula panjenengan sami kang sampun sami mertahan wonten ing alam kubur muga sedaya leluhur kula panjenengan sami utaminipun dumateng para pejuang-pejuang agami para pejuang-pejuang negari mugiyo sedaya menika pun paring rahmat kenikmatan saking ngersanipun Allah Ta'ala. Anggen pun sami mertahan wonten alam kubur mugiyo sedaya leluhur lan para pejuang-pejuang negari pejuang-pejuang agami dipun paring padang jembar nikmat kuburipun dening Allah Ta'ala saha hanyeng kuyung menapa ingkang dados niat hajat kula panjenengan sami. Salam salam jalallah illallah minallah jalallah illallah minallah jalallah illallah minallah sukmaning ati sejati ini sarira geti ati dinggangi ati lan gandilani ati banyu roing ati geting maras ulis ing jejantung lungguh ing langlengan mangkrung setengah ing jejantung usah urip ujud urip aruko podo sujud sak jagat ing temen waliya jati sukmaning kulit sejati ini sukmo kulia jati dania jati sukmaning daging likasan jati sukmaning kusum putih teko si popo abang teko sukiung bopo adam terasang ibu Dewi Siti Hawa. Salam dan salam jalallah ilawah minawah ingsun tajari lindat kang moho suci kang murbae ngami seso kang kuasa anggen dika kun faya kun dadya sak cipta sak rasa sak kersa ingsun ingsun ana sak sedya ingsun teko sak kersa metu saking kodrat ingsun hananira hanan ingsun wujudira wujud ingsun wujud ingsun ya wujud kang sedune sukmo kang sejati sejatine sukmo kang urip tunggal-tunggal urip sak jeruning nur sejati kang urip langgeng gumantung tanpa ngon gumilang tanpa wayangan hu ingsun sejatine sukmo langgeng sekeng brojo tumiba ing tawang tan kena tumomo dumateng badan sarean kon ingkang sami makempal mandal
wonten ing menika palenggan tansah kapanen pinayungan karaharjan kamulyan kawujungan saking ngarsanipun Putra Kumoh Wadhu Badru Yasa Jadulang Anam Miftahu Jana Kumohu Antawah Balawah Antawah La Ilah Ilah Anta Allah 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 La Ilah Ilah Anta Allah Sukmo sekabai jiwa sekabai rogo sekabai dunyo sa'i sini Manunggal marang gua garbo Ingkang sami makempal manunggal Gatos tunggal Wonten ingin kepalenggan Bondo dunyo Mulyo bejo teko Sangking ngasani kodratullah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Wa salam wa minhu salam wa ilaihi yarji'u salam. Wa salam wa minhu salam wa ilaihi yarji'u salam. Salam salam selamat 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 wonten ing dinten menika ngantos lujeng selamat ngantos sak terusipun. Ingkang sak terusipun anggenipun kita iki hajat kita sareng-sareng nggih. Anggen kita mujudaken sekul suci ulam sari. Sari-sari ini pun bumi ingkang awujud sodakuan ingkang sampun wonten ing ajeng kula panjenengan sami menika. Sari barokah pun sodakoh menika sak perlu ngawruhi dumateng Gusti panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak karwa putra miwah sekabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman lan Ali. Lan so dipun khususaken malih anggen pun kita cah sodakoh menika dumateng sedaya para nabi, para wali, para suhada, rusudin ulama, solihin lan saha dipun khususaken malih dumateng leluhur-leluhur kula panjenengan sami utaminipun dumateng para leluhur pejuang-pejuang agami, pejuang-pejuang agami, pejuang-pejuang negari kita bumi pertiwi Indonesia. Mugi sari barokahipun ugi anglobarana dumateng kula panjenengan sami ingkang sami makempal manunggal dados tunggal. Menika anggenipun mujudaken niat hajatipun Yayasan Zuni Buana Pamenang. Mugi sedaya ingkang sami rawuh utaminipun nggih menika tiyang aji dalapan tiyang putri tiyang priadi lan sedaya ingkang sami rawuh lan saha Bapak Bayu menika dipun paringana kegiatan zahir saha batin. Dipun paringana pinanjang umur. Amin. Dipun paringana berkah barokah gesangipun lan perjuanganipun demi mujudaken cita-cita Zuni Buana Pamenang mugia pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun kita anggenipun mujudaken bujeng kuat nggih mugi dipun paringana kuat slamet menapa dados niat hajat kita. Menapa dados misi dan visipun Zuni Buana Pamenang estu-estu wonten ing dinten menika ngantos sak lami-laminipun tansah pikantuk rahmat saha ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan saha anggen kita mujudaken inggih menika pisang sesanggan sak perlu ngawi dumateng panutanipun para ibu utaminipun nggih menika ingkang dados panutanipun ibu nggih menika Ibu Dewi Siti napa Bapak Adam Ibu Ibu Dewi Hawa menika sak perlu ngawi dumateng Ibu Dewi Hawa sak perlu ngawi dumateng panutanipun para ibu mugi-mugi beto berkah barokah mujudaken pisang sesanggan anggenipun nyangga sesangganipun misi dan misi niat kasih pun Zuni Buana Pamenang menika estu dipun paringana kuat zahir kuat batin pikantuk rahmat lan pitulungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun anggen kita kagungan niat hajat mujudaken inggih menika sekul golong 4, sekul golong 7, sekul golong 9, sekul golong 4 kanthi niat hajat nggih menika jumbuhaken gumulungaken sedulur kula panjenengan sami sedulur 4-5 pancen. Sekul golong 7 ugi mujudaken sedulur kula panjenengan sami sedulur 4-5 raga 6 nyawa 7 sukma saha golong 9 mujudaken babakan hawa 9 nggih menika padha indra 7 ngajeng ingkang kalih nggih menika 9 muga ugi beto saged to berkah barokah manunggal nyami cinta ingkang kabatinan utaminipun saged to hasil menapa ingkang dados niat hajatipun Zuni Buana Pamenang. Ingkang salajengipun anggenipun kita mujudaken buah waluh. Buah waluh menika mugia kanthi mujudaken nyodakoi buah waluh menapa ingkang dados ingkang dipun lohaken bangsa dan negara niki saged ta uwah menapa ingkang dipun lohaken utaminipun nggih menika tujuan saking misi dan visi
niat hajatipun Yayasan Yuni Buana Pamenang ingkang selaman dipun luhaken mugi jeneng Allah dipun uwali ngoten nggih dipun maringi margi ingkang terang margi ingkang gampang sarining gampang pikantuk rido saking ngasanipun Allah mugi-mugi mujudaken sirkaya bangsa dan negara Mesir kaya negara liya-liya iso negara sing makmur adil dalam kemakmuran makmur di dalam keadilan nuju dumateng baldatun thayyibatun warobun ghafur ingkang salajengipun jenang sepuh jenang sengkolo jenang sepuh sak pulungari dumateng ibu bumi bapa kuwasa ibu bumi bapa angkasa sarining bumi roing bumi sukmaning bumi jenang sepuh sak pulungari dumateng bapa Adam lan ibu Dewi Siti Hawa ingkang dados wijinipun menungso sak alam dunya jenang sepuh sak pulungari dumateng tiang sepuh cikal bakal akal bakal ingkang bakali bumi pertiwi Indonesia tiang jenang sepuh sak pulungari dumateng tiang sepuh cikal bakal akal bakal ingkang bakali tanah Jawi jenang sepuh sak pulungari dumateng tiang sepuh cikal bakal akal bakal ingkang bakali nggih menika tlatah utawi kutha Blitar kutha Tulungagung kutha Kediri utami pun kutha Pamenang salajengipun kita anggenipun mujudaken jenang jenang sengkolo nggih menika sak perlu nyengkalani sukmo jiwa raga kula panjenengan sami utaminipun ingkang sami makempal manunggal wonten ing Palenggan menika jenang sengkolo sak perlu nyengkalani nggih menika anggen kita nindakaken anggen kita hangane jejibahan misi dan visi utawi niat hajatipun Yayasan Yuni Buana Pamenang ibun kok mugi dipun paringono kegiatan lan kawujungan dening Allah taala. Liridho ilahi wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li kuli niatin wa li kuli hajatin sholihah. Niat hajat kula panjenengan sami wonten ing enjang no hajat dunya hajat akhirat menika kula sedaya hajat kasembadani karidani kaijabahi dening Allah. Rahayu lijeng kang tinuju, rahayu lijeng kang tinemu, jumbuh ingkang ginayuh, soho kasembatan ingkang sinedya. Lillahi ta'ala al-Fatihah. Ya kana mudi wa ya. Wa ila hadrotin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahibal syafa'ah wa sahibal rahmat wa alihi wa sahbihi wa sahbihi. Wa duriyati wang suari wali baidi ajmain lillahi ta'ala al-fatiha a'udhu billahi min syaitanir rajim ya kan wa ila hadrati ikhwanih minal ambiya wal mursalin wal awliya wa syuhadai wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wal ulama wal amilin wal musanifin wa jami'il malikatil muqarrabin khasoh malikatul jibril wa mikail wa surafil wa israel malikat qasim malikat qotoh muqotoh shaleh wa shaleh alaihimu sholatu wa salamu wa mul fatihah awli billahi ya kana mutuwan ya rasul wa ila hadrati jami'il awliya ilahi ta'ala min masyariqil ardi wa magharibiha khususan sultan awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Al-Baghdadi khususan dumateng Kanjeng Syekh Subag Kanjeng Syekh Maulana Muhammad Al-Baqir utawi Kanjeng Syekh Subagir ingkang lumbali bumi Jawi khosok dumateng Sunan Sunan Wali Songo khosok dumateng Kanjeng Sepuh Sunan Kalijaga Kanjeng Sepuh Sinten Sayekti Kanjeng Sepuh Syekh Datuk Kafi Kanjeng Sepuh Syekh Siti Jenar Sohibal karumah bi'alillah bi'alil ma'rifah wa anta alina barokatuhu wa akrobu illa wahi ta'ala lillahi ta'ala al-fatihah ya kana mutuwa iya khosotan khosot dumateng eyang Abu Ngalah khosotan dumateng eyang Bathara Ismail Jati yang semar garing betul pakok lillahi ta'ala al-fatihah a'udhu billahi ya tanam dua wa usahan sak perlu ngaruhi dumateng dinten kalih pekenang gangsa wuku tigang doso sasi kalih olas wulu windu sekawan tahun nggih menika kapendhet wonten ing dinten Selasa kliwon menika nggih mugi-mugi niat hajat kita sareng-sareng utaminipun niat hajatipun
Yayasan Juni Buana Pamenang. Estu-estu dipun paringi rido lan dipun ritani lan dipun ijabahi lan dipun ritani dening Gusti dhateng Maha Sedaya ingkang kamengku jejibahan menika utaminipun panjenenganipun Eyang Haji lan saha Bapa Wahyu anggenipun ingkang jejibahan menika awit wonten ing dinten Selasa kliwon dan arti anggur kasih dipun paringi asih dipun paringi welas lan asih saking ngersani Gusti dhateng Blajaga paling gangsar lancar awit dinten Selasa kliwon menika ngantos sak cekapipun pinarwijing slamet slamet dhahir slamet batin slamet awit wonten ing Selasa kliwon menika ngantos saturipun slamet wijing saking ngatasipun Allah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen barokah doa eyang ing kula eyang pripun menawa yang sing monggo eyang priyadi monggo katuran paling barokah doa. Demi kemakmuran bangsa, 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 Supriyati akan muncul, Supriyati akan muncul. Demi kemakmuran bangsa, saya akan membuka yaitu kemakmuran bangsa. Allahumma sholli ala Muhammad. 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 Amin ya Allah. Wa jami' ismatika. Amin ya Allah. Allahumma inni a'udzubika min jabali ni'matika. Amin ya Allah. Wa sholli ala afiyatika. Amin ya Allah. Bajami satika. Allahumma ya dayan, ya kubil adi, ya karim. Anta penanama anja nafena fi jaman ya rahim. Ya kanan jaman anja Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbul Alamin. Allahumma tawil umurana ya Allah. Ya ariman fi khafra ya terumur. Ya man huwa ala kulli nekafir. Kita ni kata wa kata, kata wa kata, kata wa kata, kata wa kata inna kala kulli nekafir. Allahumma inna nas'alka sallam. Amin.